Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masis Channel. Ceritanya hari ini aku mau cek rumah belakang, guys. Nah, ini aku sudah ada di depan rumahnya Pak Pir. Nah, aku karena mau ke belakang. Sepi. Karena pintu gerbang masih tertutup rapat, masih dikunci, guys, ini. Aku harus lewat rumahnya Pak Pir. Nah, lewat sini, guys. Karena rumahnya kan lagi kosong. Jadi tak kancingi. Nah, ini juga sepi. Pak Pir kemungkinan sudah ada di warung. Nih. Ele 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 ele. Nih. Suasana nih sepi sepi sepi. Karena lagi ditinggal, jadi rumahnya kosong. Rumahnya kosong, bos. Aku harus cek dulu sebelum resik-resik. Aku harus matikan lampu dulu. Nih, iya, dipateni dhisik lampune. Sadurunge resik-resik, oh, lampu njaba yo sik urung dipateni karena aku mau yo bar ko sawah, guys. Dadi yo durung iso mrene. Nah, nih apa? Apa toh? Mosok yamene njaluk sarapan? Ya belum waktunya. Heeh. Ih. Godhongane rumbuke masalah. Iki. Nah, saiki aku arepane meneng dhuwur, guys. Balik maneh neng dhuwur. Mergo aku ngresiki mulai dari atas. Nah. Resik-resik mulai dari atas, guys. Nah. Naik lagi. Kita harus naik dulu. Nah. Ini posisi dapur. Cuaca kayaknya mendung lagi, guys. Nah, sudah 2 hari hujannya campur petir. Setiap jam 4 pasti hujan. Nih, aku harus ambil alatku di sini. Aku harus ambil lap sama sapu dulu. Aku harus nyapu dulu dari atas. Karo arep resik-resik kamare Samson iki nggo. Arep tak resiki, guys, kamare. Nah. Resik-resik kamare Samson. Ini. Nih. Sadurunge nyapu aku yo harus lap-lap dhisik. Dielapi dhisik, guys, mergo apa? Akeh telek ceceke. Nah, iki lho. Ceceke ancene kurang ajar. Nek wis tak lapi tinggal nyapu. Arek nyapu, guys, lho. Karena Samson lagi tidak ada di rumah. Nah, mulai satu persatu aku harus lap-lap dulu. Supaya debunya hilang. Nah, sekarang sudah pindah ke meja. Nah, di meja niki yo dilap dhisik. Supaya ndak ono bleduke. Nah. Ngono. Setelah lap-lap aku engko harus masuk kamare Samson, guys. Ngono. Masuk kamare. Iki wis tak lapi. Nah, aku harus buka kamare Samson dhisik supaya udarane keluar. Tak bukake dhisik. Aku harus masuk dulu. Nek wis tak buka ngene kan udara keluar, guys. Nah, nanti tinggal nyaponi. Nah, wis mengo karek nyaponi engko dhisik. Ben metu dhisik uape. Saiki aku yo nyapu dhisik. Ku nyapu mergo wis tak lapi. Ku kudu nyapu. Awale aku nyapu saka kene dhisik, guys. Harusnya itu aku tadi bawa tripod, karena aku kan ndak bawa, guys. Jadi yo wis ngene iki. Nah, iki kudune tak slendekno wae. Apakah bisa dislendekno? Lebih baik tak slendekno wae. Nah, ini kan bisa toh. Bisakah? Nah, kamu diam di sini supaya aku akan nyapu dulu. Aku harus ke kamar dulu masuk karena aku mau buka pintu dulu. Nah. Badala. Aku harus bersih-bersih atap. Adalah tempat kursi Amcon. Ini nanti jari mau tak cuci. Begitu, makanya tak buka dhisik supaya udara keluar berganti. Nah, ngono. Supaya ganti, guys, ganti. Nah, supaya ganti udarane. Begitu. Nah, sekarang kan aku harus nyapu dhisik. Nah, tak nyapu dhisik, guys, guys. Iya. Sepi, guys, ki ra ono wong. Wong kabeh, tak kira ki ono wong. Ternyata pergi semua. Makane mumpung jek isuk, aku tak resik-resik nang kene dhisik. Engko karek nang omahku dhewe. Begitu. Begitu ceritane ya ngono. Banyak telek cecek, guys. Nah, iki lho. Telek ceceke masalah cecek kurang ajar iku. Cecek kok akeh men. Nah, no pating glinting kaya ngono iku lho. Nah, iku lho. Padahal setiap hari disapu lho. Nah, iki lho. Telek ceceke kok kaya ngene. 2 hari sekali aku harus bersih-bersih. Karo apa, guys? Karo jaga. Karo jaga omah ceritane. Ndek bengi arep jaga nang kene karena hujan terus, guys. Dadi ndek bengi aku gak nang kene. Karena hujan campur petir. Aku takut ndak berani keluar. Pemandangannya iki dari sini tuh kelihatan. Nah, kayak ini spill dari atas. Apa? Sabar, guys. Aku sik resik-resik. Oh. Pemandangane di sini iki. Nah, karena aku mau aktivitas, makanya tak akhiri wae, cukup sampai di sini. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Jangan lupa like, subscribe, komennya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.